Nuwun sayanging para pinisepuh. Sesepuh aji sepuh ingkang dahat kinurmatan. Mandhapipun dumawah dumateng kadang merdo kadang taruna ingkang lumrah sinudarsa. Sugeng dalu. Sugeng rawuh kunjuk wonten ing ngarsa handika sami. Mugi Gusti Kang Murbeng dumadi tansah peparing kawilujengan dumateng kula lumutur panjenengan sedaya. Mila minangkani atur kula ingkang sepisan sumangga. Panjenengan sedaya tansah kula dherekaken manengku puja puja stuti puji syukur kunjuk wonten ing ngarsa dalem Gusti Kang Akarya Jagat. Amin. Kanthi palilai Gusti titi ganti kalenggahan dalu menika. Para rawuh ingkang dahat kinurmatan. Mugi-mugi kula semrawuh dumateng panjenengan sedaya tansah pinaringan kawilujengan. Lair tumusing batos rahmat taufik sarta hidayah. Para rawuh ingkang maha budi karma. Wonten ing ngarikan piniji Kemis Kliwon ingkang tinengeran dening Titi Mangsa Surya kaping 19. Candra kaping gangsal Marsa 2023. Kula lan panjenengan sedaya saged sesarengan bucalan dal mangayu bagya ngrawuhi undanganipun Bapak Wardi sekalian Ibu Wuni Sri. Ugi keluarga Bapak Laji lan ugi keluarga Bapak Wardono. Sumrambah dumateng pro kadang jalu istri ingkang tansah manunggal nyawiji manunggal dados tunggal setyo kanyatanipun. Bapak Wardi sekalian Ibu Muni Sri sampun netepi darmaning asepuh nedya miwaha mula kramakaken putranipun ingkang beraringan asma Kusumaning Ayu Widya ingkang dedawuhan kaliyan Mas Bagus Tandi putra saking panjenenganipun Bapak Wanto sekalian Ibu Wartini ingkang cumondhok wonten ing Muluan Kecamatan Montok Kabupaten Mila Bapak Wardi sakukuhan mawon tumantu dumateng sedaya para rawuh para sepuh mugi tansah kasuluri sabiyantu pandonga wilujeng. Mugi-mugi bebrayaning sedaya maja panganten sarimbit sakto pancinamadan reksa rumeksa tangkar tumangkar dados bebrayan dumugi kagen-kagen saha ineng-ineng. Mila kangge ngregengaken pahargyan wonten ing lodhangan wedal siang ngantos dalu samangke Bapak Wardi dalasan kuwarga saged anggelar hiburan suka parisuka kanthi gumelaring lanen tayub. Ingkang kalusan katimbalan Dwi Waranggono lho niki Waranggono kalih setunggal Kusumaning Ayu Nimas Karniati putri saking Tanggulangit Kecamatan Montong Kabupaten Tuban. Jagep ingkang angga kalih Kusumaning Ayu Nimas Mursiati Mijil saking Trantang Kecamatan Krek Kabupaten Tuban. Kalresat katimbalan paguyuban seni karawitan modern Kartiko Budoyo ingkang kapandhegan dening panjenenganipun Bapak Sudar ingkang cumondhok wonten ing Becok wewengkon Tegal Rejo Kecamatan Parurek Kabupaten Tuban. Ringo kumandangi audio profesional sound system 99 saking sumber Kecamatan Merurak Kabupaten Tuban. Pagelaran langen tayub sedinten sedalu menika kaliput kalian profesional syuting Galaksi
ingkang cumodok wonten ing Tanggulangin Kecamatan Montok kanthi pimpinan Nikar Niyati. Subo manggalane nglanteng tayub kang sinebat pramugari setunggal kadang kula sepuh pun Ki Warnadi asli saking Nguluan Kecamatan Montong. Dalasan kula pun Rusnadi kula saking Kanorjo Kecamatan Rengel Kabupaten Tuban. Para rawuh ingkang winatu ing kerahayu kautenan kula ing mriki hanemong netepi pambuntanipun Bapak Wardi dalasan keluarga mbok pilih. Agen caos jejahran ujuan utawi gelar papan palgan kirang nuju prono Bapak Wardi sakukuban nyuwun agung samudra wilasaya ingkang sami. Sementara ugi kautenan kula ing mriki kekalih netepi pambuntanipun Bapak Wardi minangka pramugari beksan tayub. Mbok pilih anggen kula matur. Utawi anggen kula caos sampur mangke wong tentu nodungkanipun. Kula hanmuk saged tumadhak tumatesing sih udaya pangapunten ingkang sami. Panjenengan pengatur sesanti nirboyo nirwikoro mugi kita tansah pinanggih basuki lan sukolo nuwun kawula nuwun.